kula nyuwun pangapunten Bu Kulun. Semar kita boya luput. Nalika ulun jengkar saka Kayiwangan Ngundarandir Bawana sumurup lamun Kayiwangan Suralaya kobar dening genining angkara. Tumuli ulun nyasmitake lawan jeneng kita. Kita tanggaping gati ninggal Karang Kadempel munggah eneng Kayangan. Nggih. Kita wis weruh lelakon ingkang dumadoning Kayangan. Purwa Madyawusana pun boten wonten sing karempit. Nganti boten iso ngampah mubal babaling kanepson upama mempera lan wanguna kula dhewe sing ajeng jangkah teng Kayangan ning gandeng pukulun boten nglilani nggih kula wontenipun namung manut iya Semar nggih bayi ingkang tanpa dosa iki kaningaya dening patraping Manikmaya ingkang tansah nyarujuki kelawan lelakone Betari Durga nggih kula ngertos nganti nerada wae keplayu saka Kayiwangan nggih yen to ulun ora ndhisiki nyemplung ana ing kawah tak kira bocah iki mesti bakal tekaning pati nanging gandeng ulun ingkang mlebu jroning kawah ingkang kebak geni kaya mengkene wekasan sirep ora ana rasa panas nggih mula Semar ulun titip kelawan bocah iki nggih rampungna lelakone. Nggih, sendika. Terus kejaba saka kuwi kita ingkang dadi seksi dawuh ulun. Nggih, keparengipun bocah iki gandeng wiwit lair saka garbane ibune wis kaningaya sarta nandhang prihatin. Mula bocah iki ulun anggep dadi wiji sejati. Tegese wiji sejati ya mung bocah iki ingkang pinilih kelawan panjenengan ulun dadi kelangenan ulun ing ngendi eneng bocah iki ing kono lenggah sangasih prana ya panjenengan ulun nggih matur sembah nuwun. Lah terus lare niki ajeng diparingi tetenger sinten Semar Seksenana gandeng bocah iki diuncalake ana ing jroning kawah mongko kawah iki papaning geni. Mula Seksenana jagat saisine ulun ingkang bakal paring tetenger bocah iki ulun paring tetenger Bambang Wisa Geni Semar. Wah, Bambang Wisa Geni kaprah ingkang padha mestani besuke bakal ana tembung Bambang Wisanggeni. Wah. Ngopo Semar? Mboten napa-napa. Ming wangon.